Kami antarkan untuk Anda semuanya. Moga dipersilakannya Yususi lagu Nesara Sisi. Masih bareng yang inovatif Putra Bala Dika. Mimi Septi. Mimi Septi. Nok Susi sing duwe lagu Nok Ros. Yayu Omeri. Ayai Rizki Kanjeng Doso. Bapak Ibu Septi sayang, Mimi Haikal, sing duwe kempet Mama Haikal mani. Ah, Papa Nekesia, Papa Nekesia, Papa Nekesia, sampean tekan. Cinta lunga ninggali lara jangkri kula sing dipilih malah milih balik ning rapi mamane peri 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 wanin demeni mamane peri sayang mama periku iman mama peri sayang mama peri paling tersayang mama siapa ma? Hah? Oh Kang Oblek sing duwe Banyumili Mama Kesia Kang Oglek sing duwe Banyumili Nok Susi sing duwe lagu Kang Oglek sing duwe Banyumili Nok Susi so dele dadi siji Nok Susi aduh emang Nok Susi ya Nok Susi masih demen Nok Susi Nok Susi sayang sing duwe lagu aduh sayang papa Nekesia Nok Susi sayang Nok Susi wanin demeni liwani mekat Nok Susi wanin demeni kula Nok Susi liwani mekat sing tua anggar Nok Susi Papa Depo sayang Papa Depo Kang Oglek sing duwe Banyumili Kang Oglek sing duwe Banyumili Kang Oglek sayang Papa Depo Maminya Pino sayang Mami Pino Ayah Rizki bingung dihalang lagi malah ditinggal
cinta. Sapa kini bapak Arjuna, aduh sayang Arjuna sing paling iman. Aduh Arjuna, Arjuna sayang Arjuna, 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 Arjuna terus Arjuna sayang Arjuna, Arjuna, Arjuna. Terima kasih CVS Studio. Ya, Pak Tergosu.